Lestari Handayani dan Kadeno. Yes. Suruh jelmo-jelmo kan kencatan jiwa Brawiro Lela-lela Wong Brawiro Nyemas Para mayarsa. Iki kudu ana sing ngacarani iki. Mamat ndi ya Mamat? Mamat kene di acarani rene sih. Di acarani. Kene. Wah. Iki sing khusus narator ya, narator. Kene yo cepet sak. Sagu. Set. Para pamirsa. Nah, kene. Ngono kuwi sampe Bukan ya. Lakone Roro Jonggrang. Wah, yo. Nuwun para miyarsa. Nggih. Ngaturaken basukatan Ketoprak Mataram. Dipuntindakan Ketoprak Mataram saking Mataram. Warga Laros Ayu Jakarta. Laras, warga Laras. Warga Laras. Pendapuk dalam saudara Elisa. Wargana saudara. Nggih. Aku dadi apa? Roro. Lakone Loro Jonggrang. Wah, Ajas Moro. Wow, itu. Badung Weso. Badung Jonggrangi siapa ya? Mbak Tatin. Nak Jimbo. Ora ono ya wis. kok tekan minak jinggo. Minak gojek. Warganipun sederek Anting. Sederek Urea. Sederek. Oke, dagelan pun dagelan plesetan. Cekas wonten ngaturaken sugeng mirsani sampun paripurna. Nuwun. Burung paripurna. Ya monggo Mbak Tatin. Mas Katno. Roro Jonggrang. Mike durip kese. Bukan sike, iki ora ngerti ceritane aku. Ya biasane sing ngecriti kowe kok tekon aku lho. Kaya ora karo kowe lek ngecerita. Ceritane Bandung kuwi arep ngepek bojo Roro Jonggrang. Ya. Ning Roro Jonggrang ora gelem. Roro Jonggrang duwe bebono. Ngono kuwi ora diduduhi wis bandar kok ya. Langsung sepedi wae apa ya? Amek ora ndemok aku. Ora tas kok kedewan. Muga-muga. Jonggrang. Gandeng Keraton Wonosegoro wis teluk marang Bandung Bondowoso. Mula bambangan hebat. Kok sithik to, Pak? Aja diganggu ilang. Asli aku. Kok sajake ana swara tanpa rupa? Entut. Kudu entut. Ora ana gandane ning kok rupane kaya ana sajak nglegi-wegi ana. Jonggrang. Jerunggang. Sapa iki? Aku Bandung Bondowoso. Bandung kok cilik. Ya sakanane. Kudune nek Bandung iki gagah gedhe dhuwur ngono lho. Sesuk ora dhuwur dhewe. Lah lek gedene? Gedene ya kala-kala wae. Aku kepengen sing gedhe dhuwur. Kene dong. Sapa? Sik usul kowe ta mau.
Bandung, Piye? ana apa kok kowe marak sowan nang kene? Gandeng Keraton Wonosegoro wis teluk marang Bandung Bondowoso. Mula kowe dadi putri boyonganku. Kowe kudu ngladeni marang Bandung Bondowoso. Buat. Kok penak banget muni dadi putri boyongan? Apa aku padake aku tresno karo kowe ngono apa piye? Ya tresno mengko ora sithik-sithik, bakal sithik iso tresno. Ora iso. Nek jenenge wong wedok kuwi nek wis muni ora ya ora. Srengenge kang miyos Anggo nembang barang. dalu. Gelem ya Jonggrang. Kok sita Bandung urung sida-sida kok wis ngalami gelem ki. Wong ayu son kawuh Iya Jonggrang. Gelem ya. Kok piye arep demok? Kok sik lho Bandung. Piye? Kowe kuwi sing mateni kakangku. Apa ya aku iso dadi bojomu nek kowe sing mateni kakangku lho. Iso wae. Waton kowe Kowe iki nganggo tangan kok nek kowe piye? Hah? Maksud lo? Kowe iki nganggo telunjuk ngene kok. Kowe Yo. Hei, tangan sisimu kan ya iso ngacung kowe, ngono ka? Kok kowe pokoknya gelem. sing wedokke sapa? Aku. Wegah. Wong kowe cilik kaya ngono kok. Kakonangap yoring gelem yo Jonggrang. Cak jegadil. Ja aku ora seneng karo kowe kok ya maksa-maksa aja ngono kuwi to ya. Ndong Bandung. Wong wedok iki pinang-pinang lho siji loro ana 9 mbok milih salah siji Sing kuwi. tak pilih ya ming Jonggrang. Sebabe apa? Wis pokoknya sing tak pilih Jonggrang. Ora ana kudu sebabe kudu mbok tokke. Sebabnya wis digarapingi, saiki garek neruske. Dua talet Duet rerung tongan alah yo aja to Bandung kok ora ngono kuwi tantang aja nah. Wong aku ora ngopo-ngopo kok wis jedit-jedit. Lah kok ora agresif iki piye? Aku jan rada nek koprak. Kene, Bang. Hei, nek jenenge wong lanang koyak-koyak iki ya kaya ngono kae kok meneng wae. Ayo wong lanang kan dhewe-dhewe kok. Oh. Ora padha. Oh, dadi iki caramu ngene iki. Caraku ngene Oh, iki. kepiye jajal baleni? Wes mau kok dibalani wis jupuk wong. Ya aja nganggo ndredeg, tak andani ngene ya, Ndung. Piye? Aku gelem dadi bojomu. Nganggo syarat apa? Ning aku duwe bebono. Apa bebanan? Wah. Bebanane saguh. Saguh. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan iki. Kuat apa ora?
Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora, kok oleh dibantu. Kowe sagoh apa ora? Saya ya lempoh ya, Bang. Mengosos. Ngene. Oh, disawer Pak, siap. Bandung arep iki? Ora. Kowe kok mung dikelompok kene-kene mung didum. Kok sik sadurunge deleh kono tak laris. Melu pengen laris apa ora? Tak dumokke. Wis rasa. Ngendi sih pengen dilariske? Wis sak kono kuwi dumpoke kono lah. Aku gawekno candi cacahe 1000 sakjroning sewengi. Sago? Tak sagoi. Yen ngono, gawekno saiki. Ya. Truk. Ya. Konjuk truk. Menek rampung. Ya gek semedi, gek diiringi nganggo apa ngono. Oh. Cepet. Gawekno candi. Le topo piye le topo? Bentuke ngono banget. Para wargaku iki ben Bandung ki ora iso dadi dadake candi cacahen 1000 sedya sewengi. Ayo padha kluru kabeh. Bandung. Sugrang, Apa? bebono wis tak udarani. Kowe Udanani. ora udani. Masa Kowe gelem ora gelem dadi bojo. kok sik to Bandung. Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe candi 1000. Ya coba dihitung, ora Ya. percaya. Itu Ditong kono sebelah kono. Ana 300. Ana 300. Kene 250. Kene 50. Piro wis en? 900. Ya ora. Bandung piye? jumlahe candi kurang siji. Lho. Candine sapa pun loro? Wis jangkep 1000. Orang jangkep iki ming 999. Yen ndak percaya hitungan. Kurang siji ta? Ayo, berarti sing siji kowe, Bang. Lho. Siji ta? Aku kira sana. Rasa kesusu. Ora iso ngetoprak ya. Iso. Sing rada seru suarane. Mike dicerakke kene. Kene lho. Iki lho, mic-mu deleh kene sing seru. Ayo, Berarti kurang siji ngono, cepet. Berarti kurang siji. Lah makon iki piye? Aku kira dong. Kurang siji kenepe ya kowe ngono lho. Mau lakon kurang siji. Kaya salahe manut. Kurang siji. Gendepe kowe Jogra. Yo, gendong dipindah. Wis men dadi patung wis ben. Yo dipindah. Iki kudune dipindah nang Dipindah Prambanan sik. lho. Digendong lho. Kok dinengke wae iki piye? Wes nyang-nyangan kok ora kedaden iki piye? Pindahan dhewe. Ora tanggung jawab iki. Menika sampun Mas Nggih. Gading, Mbak Elisa. Aja mudun sih, sekalian ini ada permintaan satu sesi deman dari Ibu Sri Sulastri utawa satunya adalah Kembang Rawe menika nggih pamundutan dari Soden Surabaya. Milih yang mana monggo Mbak Tatin? Milih. Napa Pak? Sesi demen oh nggih Bu Sri nggih, siap. Langsung mawon. Luwih becik patenana timbang
ampun. Selamat pagi. Selamat pagi. Iya. Iya. Masih semangat, Le? Wah, masih. Iya, harus semangat ya. Masih muda. Ya. Iya, masih muda. Iya, muda. Iya. Wes wes. Nah, isih ket biyen zaman almarhum bapak tekan saiki. Isih ngono kuwi. Jenenge wong Lampung ya ora cethok kok. Cetha wae. Rak. Arep melu-melu bapakmu. Ora, ngecetha kok lek ngomong ki. Rak. Pahit. Iki aku dikancani sapa? Siapa? Sapa terserah. Eh, Mbok aku ora arep nunjuk. Mas oto. Iki mau tak nei saran kok malah Mas sapa? Mas Lele ngono kok. ora. Oh iya. Ora. Oh. Heeh. Po dhewe, po piye? Mbuh manut lah. Mas iki, Mbak. Lho. Oke, aku krungu bisik-bisik. Mas Kiswan. Kowe arep maju pentas ra? Hah? Ayo ra apa-apa yo isuk-isukan ya. Oh, ora nganggo rebab kok le. Ra kowe pengen oleh sawer ora? Pengen. Sawer. Ayo kita selawe. Hah? Monggo, sinten, Pak? Nah. Udah aku sing ngomong kok. Nah. Ayo ndak sila esuk. Heeh. Sila ingin. Ayo ge ngadeg mau. Gur ngadeg kowe ndadak suwe. Oke. Lagunya Lewong, permintaan dari Oh, Pak Bambang, nggih, Pak. Nika kalian Mas Kiswan Rono lho. Nggih. Kok esuk-esuk aku. Kono. Isine den aku. Alah, biasane kowe ra duwe kok dadak. Saiki wis isin. Wis tuwa apa? Kanca-kanca do jeleh jan aku. Ah, iki kan permintaan, dadine ya tenang wae. Permintaan ora apa-apa. Iya, aku harus ngomong ya Mas Gading. Apaan? Ini adalah satu bukti bahwa kita tetap menjadi satu tim antara Sindian-Sindian dan Poro Wiyogo. Karena banyak yang ada di streaming tuh katanya Mbak Tatin keluar dari Warga Laras. Terus Mbak Elisa keluar dari Warga Laras. Dan siapa lagi? Ternyata kita masih solid. Solid. Bukannya kita tidak ikut Warga Laras, tapi tapi kita itu ada jadwal masing-masing yang sudah duluan. Kaya wingi kaya tanggal 28 aku ro. Mbak niki ya izin. Lah kuwi Mas Kesdan keluar dari Warga Laras. Ngono. Nampa job bintang tamu. Terbukti ulang tahun PKWL ini semuanya kita menjadi satu dan kita masih solid ya. Iya. Sesuk Gitu. tanggal 2 November. Semoga dikasih 2024. kesehatan. Amin. Besok Insya. bisa apa? Iki toh. Heeh. Sing mayang aku. Sing rasa mangkat. Sing apa namanya dolanan? Kangen ya aku. Oh, lho. Sekomburi, awas, Endo. Aku rak ya ming padha karo bojomu. Alah ya padha ya beda kok. Tetep ana bedane. Ora ya kowe iki ngapa to? Aku wis ngepet lho. Sadirono. Saut. Susut ora iki ora nganggo prahmen. Pramen dong itu. Ya yuk. Mas Wahyu. Piye? Oh iya. Yuk. Yuk dadi liwong yuk. Ayo kono. Aku joget. Iya masa aku sikik. Ngono aku Ngopo? lah tak ngenteni 3 dina.
garengnya lho, le joget ki kok mah nyunyuk-nyunyukke apa? Ya isone ya nang kene kaya. Ora apa-apa. Modus. Wis soalé nek nang ngene iki demok ngene iki angel. Lho. Demok bayar lho. Kulino aku bayar. Alah kowe biar dibayari. Ora tahu bayar dhewe ya. Apa? Bab apa? Lah bab apa? Demok mah lho. Ya apapun kowe ora tau ragat. Ah iya aku Aku ini ragate isin. Yo kae. Delok kae lho. Cocok dian tenan. Sabda pandit ratu. Saweran. Terus? Ning aja kleru, aku ki saweran iki ngetrike nang bandara Kowe sing nyawer Mbak Yuku, Mbak Sri, saka Kalimantan. Terus iki dipek kowe nggo tuku bensin. Lah iya iki kowe dong nek nge-Grab kurang yo. Wah, iki ora aku wis ora njaluk Ibu Pak Gino kacau ya. Kok karepe ya wis. Gampang kok nang bandara sih lho, Bu. Rapopo tambah-tambah. Sapa ngerti sok diboyong nang Banjarmasin ngono. Bisa. Iya ya Pak ya. Muga-muga dhewe. Amin, amin. Kok dir iki? Hah? Jare kok Mbok rasio-sio jare nang Banjarmasin. Rasio-sio ya aku iki. Pakan boyo. Tuh 50 lumayan tuh 50. Ya lanjut ya. Lanjut. Yo. Kita sol iki. Alah aku ora omong le. Wis mengoe. Wis mangap Wis mangap ya diganggu marai kakul ya Mas. Oh, malah itu mangap. Alah lagi lho krungu sel ngono dadi. Sak dhewe ya. Sabda pandit ratu. Terus iki kon ngapake ya penake ya. Kon ngeplaki apa kon kepiye? Aja ya.
Tajen aja. Sebanjure piye Dimas? Eyang Durna iki kudu dikepiyake meneh. Kowe lah tetep dadi bandano. Mengko diaturke ana ngresane bapak. Mengko yen Rama duka. Mengko aku sing tanggung jawab wis Durna dibondo terus. Aduh mati tenan aku. Doyo prapto Satriyan Tanjung Anom arep nyekel Abimanyu malah to candhet. Wah yo kayak budal mangke rumiyin Rama Kyai. Nawung badhe caos atur apa? Mumpung menika dereng kelajeng kalampah. Kula aturi ngabaraken anggenipun badhe mrikut Dimas Abimanyu lan sampun ngantos matrapi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah Abimanyu wong luput aja mbok ayomi. Aja mbok dumbani. Mboten wateges kula badhe ndumbani pun Abimanyu. Nanging babakane jalipun pustaka jamu Kalimasa do menika. Jebul udaraning perkawis malah dumunung wonten ngersanipun Wa Prabu Indrawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Kresna kakangku kae wong limpat inggih. Namung kasunyatanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang memba warna. Menika sanes Ndrawati. Kresna kakangku to anggep palsu utawa salah kedaden kasinggihan mekaten Kanjeng Rama. Menika jebul panjalmaning mengsah banjur sapa sing dadi Kresna mau inggih. Kula sampun nekseni piyambak nanging nuwun sewu. Ingkang memba warna Wa Kresna menika jebul Eyang Durna. Wah, ora percaya. Wah, menggerin Kanjeng Rama menggerin. Menggerin. Hawa ingkang memba warna menika Simbah Durna. Wah, ora mungkin. Estu menika Kanjeng Rama ora mungkin. Wah, Gatotkaca aja gawe-gawe. Kowe aja gawe-gawe timbak tungkak dhewe kan. Sabar Pak, sabar. Kipreh, wah, Antasena arep melu-melu. Ajar sisan. Iya ning ya mengko dhisik to. Sabar. Wong kok grusah-grusuh iki lho, Kakang Gatot kae iki bener. Mula banjur takon ngendhek karo bapak ki merga sing iso mbukak wadi iki mengaku. Mbukak wadi piye?
Buka wadi iki lelakon iki lho. Ya sejatine wong Kresna kae mau Durna. Wah, ora wah-weh. Arep ngopo? Sabar, saiki aku tak takon, ngendi ana Kresna kok waton dakwa Abimanyu dituduh maling. Aku rak ya dadi Subriya to, nah. Mula aku naliti perkara iki, kepeksa aku mau wani karo Pak De Kresna, tak polo, tak ajar terus Badar Durna. Ngawur. Wah, yen pancen ngono aku perlu bukti. Oh lah. Nek perlu bukti Kang, Kakang Antarjok gawanan rene Kang, tersangkane gawanan rene. Wis prisa to, nek iki Simbah Durna sing dadi wong Kresna mau. Wah. Durna bapakku. Sandhangamu nganti rontang-ranting. Ya Warkudara. Aku diajar di polo karo anak-anakmu. Aku tulungono ya, Ger. Aku ayomono ya, Ger. Ayo, wis kono. Saiki njaluk pitulungan ngono. Wis polo meneh malahan, Pak. Iki lho, Bapak kan murid iki. Ngono. Nek wani nulungi, wo iki mengko malah mungsuhe karo anak-anakmu dhewe. Wah, Durna bapakku. Piye Warkudara? Oh, bener sing dadi Kresna kakangku iki kowe. Warkudara. Aku sing dadi Kresna tulungono ya, Ger. Tulungono. Wah, tenan apa ora? Aku sing dadi Kresna. Aku sing dadi Kresna Warkudara, tulungono ya, Ger. Wah, gawe wirang mulih wae. Ayo ngono kae, bapak nek isin ki ngono kae. Wah, klepat lunga. Wah terus lunga. Wis saiki arep njaluk tulung sapa, Mbah? Pokoke saiki tetep isih dadi tersangka. Antasena. Bapakmu wis bali, aku tak bali ya, Ger. Bali nang ndi? Bali kepiye? Bali mulai nang Saka 5. Warkudara ya wis bali tekan ora sida midana pati karo Abimanyu. Abimanyu selamat ya Antasena. Selamat piye? Bapak wis bali ning bapakne Abimanyu, Pak Lik, Mak Cilik. Piye? Iki mengko nek Paman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne, durung rampung iki perkarane. Aduh, tulana ya, Ger. Tulana aku tak bali. Ora dadi pesakitan, Kang. Ayo dibondo meneh, Kang. Dibondo meneh. Ya, Dimas.
saya dalu raras apyara sorot lintang gangku medhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pos pita karanggewan putyane ro san tejo rong brengeng lira swaraning madu bronto manungsung sarining ngembang bocah pacang ireng angin sireping ngarga gumantosing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacaris ngancik gara-gara sukramangkara tumpak menda tete kaloba sumawar cita anggara rakata Buddha Maesara Spati mintuna eka dwi tricatura panca cacapta hasta astana dasa gara-gara ing jawating pakliran sakti amung ngurmati mijilira parapat punakawan Kelurah Gareng Semar Kelurah Semar Gareng Petruk Semana Kelurah Bagong ingkang samya gegecekan madyaning Nararamba alon tarire
Rene Kang. Gara-gara iki. Heeh, gara-gara. Wis tekan gara-gara iki wis. Ya wis mlaku kira-kira pira ya. Ya pirang perapat lakon karo tengah perapat ora apa-apa. Setengah seperapat ya kena. Heeh ya wis. Ayah apa ora senengane kok. Apa nah. Kowe senengane kok sababe tok salahke. Aku kan nganu wong meterman. Dagel. Ora lucu ngira nang dagel reng. Aku ora lucu apa meneh kowe ya. Apa senengane. Kowe mas apa sik muni kowe mau? Kene malbore baleke kene. Kowe iki mau ki buka ngisor kene iki ngisor kelir kene iki terus malbor karo halo sayang ngono kuwi. Karo indak-indik. Nek njaluk ket saka ngisor panggung, hooh lho. Kok iso ya?